Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, penyai, bapak haji, bu haji ingkang tansah kawula mulyakaken sedaya pengurus takmir Masjid An-Nur ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus ketua takmir Masjid An-Nur panjenenganipun Bapak Haji Sofi, Bapak Haji Sundari ingkang kawula mulyakaken, para hadirin hadirat jamaah masjid menika ugi ingkang kawula mulyakaken, lan mugi-mugi wonten kesempatan dalu menika kula panjenengan dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ila hadrati Nabi Khadir Abul Abbas Balya bin Malkan wa ila hadrati Sultanil Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekhi Bahauddin An-Naqsyabandi wa Syekhi Abil Qasim Junaidil Baghdadi wa jami'i awliyaillah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhikum nafa'ana Allahu bi ulumihim. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Thumma ila arwahi jami'i ahlil qubur minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa khususan ila arwahi khususipun dumateng sedaya sederek-sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan, Mbah Kakung, Mbah Putri, suami utawi istri utawi putra putri, saha dumateng sedaya jamaah masjid menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur. Mugi-mugi kalih Allah taala dipun ngapunten sedaya dosa lan klepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesayananipun wonten ngalam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan mugi-mugi kagem tiyang ingkang makofaken sitinipun tanahipun damel masjid menika saha tiyang-tiyang ingkang sampun jariyah dhateng masjid menika, mugi-mugi ya dados amal hasanah, amal sae dipun tampi dening Allah taala. Lan mugi-mugi kula saha panjenengan dan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan, dipun paringi rezeki ingkang halal, ingkang kathah lan barokah, dipun paringi putra-putri ingkang sholih lan sholihah, kita sedaya saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah, lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Semoga nglajengaken ngaos kitab Syama'il Muhammadiyah. Kitab Syama'il Muhammadiyah nomoripun 98. Nomoripun 98. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma jaa fi idami Rasulillah, nerangaken masalah lawuhipun Kanjeng Nabi. Lawuh apa ya? Lawuh ya apa? Lawuh. Cara dahar lawuh utawa lawuh cara mriki lawuhipun Kanjeng Nabi. Iya kudu ngerti, mengke awake dhewe iki dadi umate Kanjeng Nabi siyen niku nek dahar lawe napa? Ana ora ngerti. Nek wong kene lawe apa, Bu? Sambal korek ngono. On jajal napa niki lawe Kanjeng Nabi? Hadis yang pertama. Haddatsana Muhammad bin Sahal bin Askar wa Abdullah bin Abdurrahman. Qala tiyang kalih niki dawuh haddatsana Yahya bin Hasan. Saking Yahya bin Hasan, yaunya saking Sulaiman bin Bilal saking Hisham bin Urwah, saking abaipun Hisham. Beliaunya Abai Hisham niki an Aisyata saking Siti Aisyah, saking garwane Kanjeng Nabi. Mula jelas leres niki, soale napa sing pirsa kan garwane. Kolawe Kanjeng Nabi napa? Anna Rasulullah, sak temene utusane Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh temriki unine dispundi nikmal idamu al khallu, saenak-enake lawuh zamane Kanjeng Nabi temriki al khalla cokak. Jadi lawe napa? Cokak. Kanjeng Nabi lawe cokak, Pak. Natos dahar cokak mboten jenengan. Cokak ki lho nek jenengan biasane masak ki lho, Bu. Dhewe kae lho cokak, Pak. Jadi Kanjeng Nabi lawe napa? Cokak. Ya Allah, padahal niku nyengat lho, Bu. Tapi nggih ngapunten, nek awake dhewe kaitane daharan, nek teng mriki bisa jadi mboten sekeco. Tapi nek teng mriki sekeco, kan nggih ngoten to nggih? Siji nggone biasane daharan beda daharan, biasane ya beda panganan. Biasane ngoten, ngapunten, wong Arab kono nek nyawang wong Indonesia paling ya beda neh. Wong jenenge rujak lho ya. Pirsa rujak apa ora? Rujak lho jenenge nek godhongane, enek tempene diulek dadi siji. Kaya panganan apa, Pak? Lho. Iki nek sawang sing nyawang wong kono, iki jane panganan apa praya ngono to nggih. Tapi nek wong kene kan ya sekeco, Pak, eco. Ancene ya rujak. Lah wae dhewe aja terus ngene, lho cokak ora enak. Lho wong kono sing raosne Kanjeng Nabi sing raosaken ya panggah eco. Ngeten. Jadi zaman siyen Kanjeng Nabi nek dahar pilawe napa? Cokak. Nikmal idamu awil udmu al khallu. Jadi sebaik-baikipun mriki lauh zaman Kanjeng Nabi ndamel cokak. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang kedua. Haddatsana Qutaibah. Imam Tirmizi dipun criosi saking Qutaibah saking Abul Ahwas saking Simak bin Harbin. Simak niki dawuh sami tu An-Nu'man bin Bashir. Kula natos napa krungu sangka Nu'man bin Bashir, beliaunya dawuh ngeten. Alastum fi ta'amin wa syarabin ma syi'tum. Sampean kabeh lho ya pengen dahar apa ae kelakon. Jadi sampean pengen dahar ngunjuk apa ae kelakon zaman siyen. Laqad ra'aitu nabiyakum, la aku lo ngerti nabimu. Nabine sampean kabeh nggih menika Kanjeng Nabi.
wa ma yajidu minad daqoli ma yamla'u badnahu. Kanjeng Nabi iki mboten natos dahar sing sampai wareg. Itu pun pernah dahar kurma jarang. Bu, iki sami mireng nih mboten ta iki? Balenin neh. Enten sahabat niku sami tanglet kali sahabat lintune tekoni. Sampan lho ya untung mangan sak karepmu, cara saiki bahasane dahar sak karepmu, ngunjuk sak karepmu. Kanjeng Nabi siyen aku ngerti, pidahar mawon jarang, kurma mawon jarang. Kan nggih ngoten to nggih? Pi zamanipun Kanjeng Nabi. Mula ya Kanjeng Nabi iki cara dahar ora patek. Mboten patek dahar kuwi Kanjeng Nabi jarang dahar. Jarang maem. Nek kula jenengan kan sering to nggih? Sering. Titik-titik mangan. Nah, undangan lho nek wong Jawa kene ora enek sing jenenge mboten enten dahare mboten enten Pak. Ki mesti enten sedaya. Leres to nggih? Yasinan enten. Ya mangan neh. Tahlilan ya mangan, pengajian simaan rasan-rasan ya karo mangan ngono ki. Ya Allah, wis pokoke sarwa mangan. Ikul lima kanin makan bulan mangan ae. Kanjeng Nabi jarang dahar. Pun ramila ya dahar bareng lho Bu nggih. Bareng. Engko nek kakian dahar tambah mboten sae. Selajengipun temriki dawuhipun Zahdam. Kunna inda Abi Musa al-Asy'ari. Kula niki pernah sanding kali Abu Musa al-Asy'ari. Terus pun di fa'utiya bilahma min dajajin. Jenenge Ziham, Zahdam. Niki rawuh dateng Abu Musa al-Asy'ari disuguhi iwak pitik. Ngono Pak, disuguhi napa? Iwak pitik. Fatanajja rajulun minal qaum. Delalah nek sijine tiyang niki mau ngalih Pak, nyingkrih ngalih mengedoh. Apa mengedoh ya apa? Menjauh, nyingkrih menjauh. Faqala malaka. Terus temiki ditangleti nyapa lho, sampean kok iso ngedoh iki nyapa? Ngono ki. Sampean iki wis disuguhi pitik kok sampean ngedoh iki nyapa? Faqala tiyang sing ngedoh niki kok jawab ngeten. Inni ra'aituha ta'kulu syai'an natinan. Aku pernah ngerti jenenge pitik lho, mangan ki barang mesing jijikne. Mulane aku ya moh ngono ki Bu. Bu, paham nggih? Dadi tiyang niki wau disuguhi pitik wong siji wau ngalih, Pak. Ngalih. Lah napa? Aku ngerti pitik kuwi dhisik mangan apa, Pak? Mangan barang sing ora enak-enak, mulane ya moh ngalih ae ngono kuwi. Terus diceritani ngeten. Fa halaftu alla aquluha. Aku sampai sumpah mulai kuwi detik kuwi jenenge pitik mangan sing jijikne, aku semoh mangan pitik. Ngono ki, dhek sampai sumpah ora arep mangan iwak pitik. Kala terus dawuh temriki Abu Musa udet nurene ya to, sampean rene ya. Fa inni raaitu Rasulullah. Kula niki natos ngertos nek Kanjeng Nabi temriki yakulul lahma dajajin. Kanjeng Nabi yo pernah kok dahar ulam pitik. Dan pramila rene yo wong Kanjeng Nabi mawon lho yo, kuwi ngono tau maem lawe iwak pitik. Mulane sampean aja melu jijik ngono. Wong Kanjeng Nabi mawon yo maem iwak pitik. Bu, jenengan jijik ora, Pak? Wong kadang ingkung siji dentekne kowe. Ngono. Loh, iki lho dadi Kanjeng Nabi juga pernah pakai lauk ulam pitik, ayam pitik. Mbuh modele apa aja tekok lho ya. Sanune tekok apa Pak? Kentaki apa lodo? Sanune ngono. Wis pokoke pitik ngono mawon. Sanune lha nek kono mbuh lodone ora ngerti, Pak. Enake ya wong Tulungagung ngene iki. On Bismillahirrahmanirrahim. Iki tambahan cerita niki, tambahan cerita. Dan jenengan pirsa Syekh Abdul Qadir Jailani siyen niku nggih ngoten Bu. Syekh Abdul Qadir Jailani niku
Siyen rikala tirakate mboten atos dahar enak-enak. Jadi rikala pados ngilmu daharane cuma godhong-godhongan. Nek ngunjuk ki damel toya-toya kalen, lepen ki Syekh Abdul Qadir Jailani zaman siyen tirakate ngono. Itu pun Syekh Abdul Qadir Jailani ketika makan nek urung enek swara saking nginggil maemo dereng dahar. Niku Syekh Abdul Qadir Jailani. Terus malih wis dadi wali Syekh Abdul Qadir Jailani niku ya wis biasa. Daharanipun kados ulam niki wau. Iki sijine cerita jenenge Syekh Abdul Qadir Jailani dirawuh tiyang mondokne anake dengene Syekh Abdul Qadir Jailani. Lah teko kono ngapunten anake wau niku ketika di pondokne sing asale lemu malih kuru Bu. Malih kuru. Soale nyapa yo tirakat. Ancane wong mondok iku kudune tirakat. Ora kok mangan enak-enak kedai pun tirakat. Akhire ngertos, Pak. Jadi wali santri niku ngertos, "Loh, anakku kok malih kuru yo? Malih kuru anakku piye ngene iki? Kayak manganane ora enak." Delalah ngerti Syekh Abdul Qadir Jailani, maem ingkung pitik. Ngono, maem ingkung pitik. Terus duka. Jawane nglabrak kali Syekh Abdul Qadir Jailani. Terus pundi lho iki? Jenengan iki lho ya. Jarene kon tirakat, santri padha tirakat kabeh sampai dadi kuru. Dan jenengan kok malah maem wak pitik. Terus pundi jenengan iki? Ya aku ora trimo cara saiki paling ngono. Anake kok malah kuru iki jane piye ngono iki. Jenengan seharusnya ya dumen karo santrine, ngono paling ya Bu, paling. Akhire cekap ngeten iki, dahar Syekh Abdul Qadir Jailani, ulam niki wau balunge dilumpukne. Balunge dipun lumpune kalih Syekh Abdul Qadir Jailani. Terus kalih Syekh Abdul Qadir Jailani didhawuhi umi biiznillah ngadeka si balung oleh izine Allah taala. Akhire balung niki wau saking ulam sing pernah didhar Syekh Abdul Qadir Jailani dadi pitik malih. Dadi pitik malih terus langsung muni la ilaha illallah. Halo Pak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliyullah. Wi unine jago sing asale pernah didahar kali Syekh Abdul Qadir Jailani dadi pitik malih, Pak. Dadi pitik malih. Terus diaturi wali santri, anakmu nek wis iso kaya aku. Ngono, anakmu nek wis iso kaya aku nguripne lodo ngono saiki wis rapopo. Dan wis rapopo kon maem lodo. Berhubung urung iso tirakat sik. Ngono lho, Bu. Bu. Kira-kira nek cara jenengan iso nguripne lodo piye, Bu? Ora tau tuku pitik. Balunge dilumpukne ae. Yo ngadeg dadi pitik neh dibeleh. Didahar kon ngadekne dadi pitikne beleh ngono to. Lah iki lho Pak Syekh Abdul Qadir Jailani critane siyen ngoten. Mula sampai Kanjeng Nabi siyen nggih pernah dahar ayam, pernah lawuh iwak pitik. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Selajengipun hadis yang kelima, haddatsana Fadlu bin Sahal al-A'raj al-Baghdadi. Mriki Imam Tirmidzi dipun criosi saking Fadl bin Sahal al-A'raj al-Baghdadi. Beliaunya saking Ibrahim bin Abdurrahman bin Mahdi, saking Ibrahim bin Umar As-Sabin Safina, saking bapakipun. Bapake sangka mbahe, urutane cerita ngoten. Terus niki dawuh ngeten, dawuhe. Akaltu ma'a Rasulillah. Kula natos pernah dahar bareng kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahar napa lahma khubaro. Pernah maem lawuh gawe daging manuk. Manuk apa, Pak? Manuk puyuh. Jadi pernah Kanjeng Nabi niku dahar lawuhe manuk puyuh. Puyuh apa? Oh, gemak. Ngono iki. Dadi pernah gawe gemak.
Pramila gemak ya halal. Bu, gemak ge halal. Ngoten ya cuwilik ngene lho, Pak. Gemak kae kuwi halal, Pak. Kanjeng Nabi pernah lawuh gawe manuk gemak utawa boyo. Doke ya halal. Ngoten dadi segala manuk iku ngapunten sing panganane wijen-wijen kuwi halal. Tapi nek manuk sing panganane daging kuwi hukume haram. Jadi hewan manuk sing panganane daging terus ya enek cengkremane ya apa? Kukune niku mengke hukume haram. Contone elang. Elang niku kan panganane daging, nyengkrem Pak, kuwi hukume haram. Tapi nek iwak manuk sing panganane napa niki? Butir-butiran wijen-wijen kuwi halal. Kaya puyuh, emprit, ngene nggih. Manuk emprit, apa nih Pak? Tekoko, tilang, ya iki lho halal Pak. Mula ana wong golek manuk kan tilang ngene to? Tilang halal, doro, iki halal. Sing model panganane wijen-wijen. On ngeten mawon, enten sing tanglet mbok pilih. Sampun nggih. Niki daharanipun Kanjeng Nabi lawe ternyata rena-rena. Ses kapan-kapan kok terus nih malih. Yo ngerti ya Bu. Bu. Jadi nek jenengan gadah doro, gadah puyuh iya dimasak ya ora apa-apa. Ndak masalah. Nek ora iso ya tuku wae. Ngono ae, pun. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo ngaji fikih. Ngaji fikih niki wancine bab ngapunten bab poso. Jane ora wae poso tapi niki ancene ya wae bab poso, mboten napa-napa nggih. Pokoke ngaji mawon ya mbok menawa ibu-ibu tasih gadah utang. Iki enggal dipun sahur lho nggih. Sahur. Tasih gadah mboten sing duwe utang-utangi disaur. Bapak-bapak gadah utang mboten, Pak? Ora, insyaallah nek tiyang jaler mboten. Mboten lho nggih, mbok menawa. Yang dinamakan puasa yaitu huwa al-imtina 'anil akli wasyurbi, yaitu mencegah daripada makan dan minum. Jadi poso iki mboten dahar, mboten ngunjuk, wal jima lan mboten ngono kuwi. Ora hubungan suami istri ora oleh prei. Jadi nek Ramadan nggih mboten pareng nggih. Ora oleh wa kulli mufatirin, dan setiap yang membatalkan puasa. Ora namung dahar tok, ora namung ngunjuk, mboten namung hubungan, apapun yang membatalkan dilarang. Ngeten min tulungil fajri, mulai saking medalipun fajar. Fajar sodik, enake mulai mancing subuh sampai mancing salat maghrib. Bahasane mancing lho nggih, aja maghribane, mancing salat maghrib. Jadi ukurane poso kuwi mulai mancing salat subuh sampai mancing salat maghrib. Mancing salat dhuwur pareng mboten? Ora enek. Dadi nek dhuwur ki poso beduk mboten enten lho nggih. Mboten enten, bapak-bapak ngapunten kesanune. Lho, kok nyekel piring lho Pak? Poso beduk. Lho kae marahi anake, jane ngono. Kok marahi anake? Mboten bareng. Poso iki ya eneke maghrib sampai subuh sampai maghrib. Dhuwur kuwi ngono, latihan. Nek dhuwur kuwi jenenge latihan poso beduk. Salajengipun jami'a ayyami syahri Ramadan. Sedaya dinane bulan Ramadan. Iki pas poso kae setiap harinya harus puasa. Kudu poso nek pas Ramadan, semoga-moga nggih kula panjenengan iso mangki bulan suci Ramadan malih. Allahumma amin. Ramadan nek enak kok. Awane poso, bengi traweh, bengine sahur, ngono Bu nggih. Ya Allah, kangen aku. Jenengan kangen ora? Kangen traweh, ya Allah. Kok nikmat men to ya nek pas Ramadan kae. Nikmat ibadah ki ya enteng. Tahajud yo enteng. Ngono to nggih? Sebabe nyapa Bu, setane ditaleni Bu nggih. Setane ditaleni mulane ngibadah dadi enteng. Salajengipun alaman yajibus shaum.
poso wajibe kanggone sinten? Kanggone sapa ala kulli muslimin, setiap orang Islam. Wonge sing Islam, nek mboten Islam mboten wajib poso. Alhamdulillah nggih kula panjenengan iki saged poso. Ngaten to nggih? Saged poso, disyukuri. Dadi jane sae lho, wong poso iki apik lho, Pak. Sae, pengen sehat jane kon poso koke. Leres niku. Biasane nek pengen sehat kon poso. Mula ora nek wong jenenge poso iki lara mboten enten, tambah sehat. Leres to nggih? Sampai tiang lho badhe operasi niku kon poso dhisik. Operasi kae, niki benjing badhe operasi nggih. Mulai sak menika ampun dipun lebeti nggih. Nggih. Ngoten nika. Tujuane napa ya ben sae. Dadi wong poso ora nek kata orang puasa niku loronen mboten. Biasane iki apunten tambah sehat. Bu, ngeten jenengan pirsa ngapunten tak dudohi. Niki wau kula nembe panggih jamaah. Nek pirsa campur darat, pirsa Pak nggih. Darat. Iki enten namine Pondok Darussalam Ngentrong. Kiai ini namine Mbaye Mukhair. Mbaye Mukhair Husain. Niku piyantune ahli poso, Bu. Sak menika tasik sugeng. Tasik sugeng niku dheke moso tiap tahun, Pak. Poso tahunan. Dadi dheke wae niku ngapunten ben dina poso. Wong kene ora ya ngono to? Heeh, wong kene poso kabeh ben dina. Lah iki poso terus, Bu. Ora poso iki ya setahun ping 5, Pak. Napa bodho Idul Fitri, Idul Adha, hari Tasyrik. Lintune poso terus. Sampai niku kula panggih, tasik siam bayai, tasik. Tasik ngaos, tasik. Yuswane pinten, Pak? 100 kirang. 100 kirang isik ngaji, Pak. Ngaji napa? Ihya, Pak. Ya Allah, bayai Mukhair Husain. Niku siyen mondoke teng Blok Agung mriku. Pirsa Blok Agung nggih? Ora ngerti. Blok Agung iki mriku lho, Jember, Banyuwangi. Niku siyen ahli tirakat, dia ngaji sampai sepuh, sampai sangke ajek ini lho, Pak. Ajek ngaji, Pak. Ajek ngaji. Niku sampai saniki ada bekasnya, niku medal banyune, Pak. Jadi istiqomah ngaji niku bekas dilungguhi niku medal toyone, Pak. Jadi ngantos sak menika tasik. Jenengan nek ajek istiqomah medal napa nih, Pak? Kalian buriku iki medal apa kringete jarene. Ora sumbere tapi kringete. Ya Allah, sampai sak menika beliaunya niku istiqomah. Mulane nek poso insyaallah sehat. Bu, poso. Ya nek arep setahun wis ora iso ngenteni poso sunah ae. Ngeten nggih? Poso kanggone wong muslim. Nomor 2 balik. Syaratipun wajib poso wonge sampun balik. Balik nika nek wong lanang nggih, niku usia 9 tahun keluar mani, sampun balik. Utawa nek dereng keluar mani 9 tahun, dhek ndamel patokan tahun umur 15 tahun. Niku sampun balik. Nek tiyang jaler. Nek tiyang setri niki kaceke cuma enten khete. Nek wong wedok usia 9 tahun sudah keluar mani atau sampun haid niku sampun balik. Utawa nek dereng keluar mani utawa haid damel patokan umur. Umure pinten wae, Bu? Pinten, Bu? 15 tahun. Nah sing rawon iki pun balik kabeh nggih. Insyaallah pun balik. Sapa dereng nggih? Ojo kowe. Kok si kecil. Oh ya cek cilik aku ancene kowe. Sing gedhi-gedhi iki lho, Pak. Insyaallah pun balik kabeh. Ngono, apa wis telat balike apa wis entek balike ngono ya. Mula nek ibu-ibu enek sing bahasane mboten ngehat ya to. Namine apa kae, Bu? Menopause. Ngono kok nek entek balike ngono kuwi bahasane entek kete. Pun selajengipun sing wajib poso wonge ngakil, akalnya sempurna. Nek akalnya ora sempurna ora wajib. Tiang gila tidak wajib puasa, ora wajib poso. Terus qadirin alaihi, de wong niki mampu poso. Wonge muslim
sampun balik akalnya sempurna terus dia ora kuat posonya poloro ya ora wajib Pak, mboten wajib siam sebabnya apa mboten kiyat ora kuat poso ya wis ora wajib tapi engko ngodok engko nyaur. Lajeng tohirin minal haidi wan nifas, ibu-ibu sing niki wau kudu suci sangka khet lan nifas. Ibu-ibu nek khet mboten pareng poso tambah dosa. Ngeten tiyang setri kok nifas mboten pareng poso tambah dosa. Iki kanggone tiyang setri. Nek wong lanang mboten enten khete ora nek nifase, cuma tiyang setri tok. Ngeten nggih Bu nggih. Wan alhamdulillah enten sing tanglet. Meneng kabeh insyaallah paham. Aku husnudzon mawon. Paham napa ngantuk? Paham kabeh. Alhamdulillah. Sakniki fardune poso. Fardu iku kudu dilampahi. Pertama an-niyatu fi kulli lailatin min Ramadan. Nek poso kudu niat. Nek posone wajib kaya Ramadan tiap malam kudu niat. Kudu ben-bengi niki niat poso Ramadan. Harus soale posone wajib. Panjenengan nggih ngoten nyaur utang ibu-ibu. Poso Ramadan nyaur niati kedah dalu. Kudu wengi soale posone wajib. Oh, aku iki pengen poso nazar. Nazar iki kan wajib. Niati harus malam hari. Paham Bu nggih? Kudu bengi. Nek poso sunnah niate sak kersa panjenengan. Sing penting enjing ojo sampai kelebetan nopo-nopo. Jam itu dereng sarapan, dereng ngopi, dereng rokok. Lah jenengan leh dina apa Pak iki Pak? Dina anu iki dina Kemis. Ya wis aku nekno tak tak poso ngemis ngono ta, poso ngemis wis rapopo jam 7 urung kelebonan pareng niat poso walaupun ngapunten siang pun jam 12 bengi jam 12 awan jam 12 siang dereng dahar nopo-nopo jenengan niati poso sunah pareng angsal mawon paham nggih tapi apa enek Pak yang mriki jam 12 dereng kelebonan apa-apa nenek ora Pak. Si aku tak teko, mbok menawa ene urung kelebonan apa-apa lho ya, mbok menawa. Kaya ora mungkin wae. Heeh, wong kadang kala iki lho nek apem ya disaut lho, Pak. Saut ngono kae. Ya nek apa langsung diunjuk. Iki lho awake dhewe. Mbok menawa jam 12 urung kelebonan mulai subuh sampai jam 12 diniati poso bareng. Pun. Nomor kalih sause niat al-imsak anil mufattirat yaitu menjaga ngeker dari sesuatu yang membatalkan puasa. Namung ngono tok. Niat wis aja nglakoni perkara sing batalne poso. Mulane bahasane imsak. Lah imsak nika nek panjenengan subuh saderenge subuh kan enten imsak to nggih? Imsak utawa tarhim kae iki nek dahar tasih pareng. Bapak Ibu, jenengan nek wancine poso, iki isik tarhim kae lho, aja mangan. Wis wayahe poso, mboten. Tarhim kae jenengan dahar tasih pareng. Ngerokok tasih oleh. Ngeten iki, jenengan ngunjuk tasih pareng. Pas posisi tarhim utawa imsak. Pun enten sing tanglet mbok pilih. Sampun Bu nggih. Alhamdulillah. Bapak-bapak terus meni, Pak. Cocok ngono nae. Modele nek ora kontekane apa cocok wis ngono tok ae. Imsak iki artine ngeker, mula nek siyen zamane Kanjeng Nabi ku imsake mboten kaya saiki. Jadi nek saiki kan disetelne napa niku tip, setene flash disk tarhim namine. Nek siyen imsake Kanjeng Nabi sebelum subuh moco ayat 50 ayat. Dan tadi moco Quran 50 ayat. Wi imsake zaman siyen, zaman Kanjeng Nabi. Jadi jarak antarane subuh pawon iki saderenge subuh moco Quran 50 ayat. Wi imsake ngoten, persiapan bahasane ngoten. Selajengipun perkawis sing batalne poso
kullu ma yubtilu as-sauma wa hiya samaniyatun sing batalne poso wonten 8. Pertama dukhulu syai'in ilal jaufi amdan. Ditipun ningali mriki arep tak praktekne niki mengke. Dadi jenengan nek poso apapun yang masuk ke lubang perut, lubang dalam niki mengke posone batal. Nglebokne apa sing mlebu teng jerone awak niki mengke posone batal asalkan sengaja. Nek ras aja rapopo. Siji sing dileboni batalne tutuk. Ibu-ibu tutuk niki termasuk bolongan nerus, irung, terus kuping. Pun nggih, pinten niki? Gangsal. Tutuk, irung, kuping, lajeng kuwi kesore udel kuwi. Sore udel ngarep buri. Wis gendep 5 to? Golongan 5 niki Pak nek dileboni dengan sengaja kuwi posone batal. Pun deal nggih. Saiki tutuk, deloken kene nek tutuk. Iki umpamane kula teng tutuk niki nglebokne niki Pak, dilebokne teng tutuk sampai taklek baru batal. Sengaja dahar dilek batal. Nek ra dilek mboten batal. Baleni neh. Dadi gedang niki Bu, iki apa Bu? Gedang. Nek tak cokot teko kene sengaja tak maem terus tak elek batal. Tapi nek pas tak cokot urung sampai tak elek terus enek ngomong, "Loh, Pak Roji dak poso to?" Poso to ya? Urung sampai tak elek, tak lepeh, batal mboten? Batal. Ngono lho, Pak. Jadi ukurane sengaja dikunyah, dimakan dan dielek. Iki mengke baru batal. Nek ra dielek ora batal. Paham nggih? Bapak-bapak, enek roti dikunyah tok ora dilek batal mboten, Pak? Ayo to Pak jawaban, Pak. Enek roti dikunyah tok nyoh ngono, ora dilek lho nggih. Posone batal mboten? Mboten, tapi ya aja. Kayak nyapa lho jenengan nggih poso kok mangani roti lho ya. Aja. Walaupun ra batal aja makruh. Tapi iki nek mbok jajal kuweblek kok mbauri. Lho nyapa kowe ngono ki. Dilalamak glegek ngono ki Pak. Batal, Pak. Batal sebabnya nyapa dolanan. Dolanan etok-etok dilalah kombu dikuweblek terus keleleken niki mengke batal. Pun salajengipun irung. Irung niki borongan terus. Nek dileboni sampai sakit panas niku batal. Balene neh irung nek dileboni sampai nyegrak utawa panas kuwi batal. Tapi nek sekedar ngene iki apa iki Bu? Ayo to jawaban. Ngene iki apa iki? Ngupil. Tak praktekne lho Pak, ngene iki ngupil. Ngupil ki ra batal. Mboten batal rapopo, ndak masalah. Ngoten nggih? Dadi ngupil ra apa-apa. Sing penting aja dilebokne tekan jero. Nek lebokne tekan jero sampai sakit ya niku mengke batal. Pun. Selajengipun niki apa? Kuping. Kuping nek dilebokne apapun ukurannya temriki minimal batasannya jari telunjuk. Jadi apa niki? Kelingking. Lebok ning ngene iki dereng batal. Tapi nek memunjuli, apa memunjuli iki apa? Melebihi, Pak. Melebihi punjulane niki, punjulane jentikan. Kukune dawa, terus ngene urek-urek kuping gawe kukune jentikan iki batal. Batal salate, ngaten. Oh, salate. Batal posone. Batal posone. Mula urek-urek kuping iki batalne poso lho, Bu. Jenengan nek wanci Ramadan to poso Senin Kamis, kaya ngono aja urek-urek. Ngaten lho Pak ora warek kok bagah batal to ya. Iya bener ora warek tapi niki nglebokne barang. Teng mriki. Apa niki batalne poso. Ngandhap niki ngapunten mboten prayogi diomongne. Ajeng utawa wingking iki termasuk bolongan terus. Nek jenengan lebeti apa ae iki batal.
Batal, Pak. Contone wawi. Wawi nek diwek-wek kuwi mengke posone batal. Ojo sampai jarinya masuk ke lubang kuwi. Niku mengke nek wawi sampai ngono, niku mengke posone batal. Pun ibu-ibu tak jedheki, Bu. Wau pamane mripate beleken ditetesi ngono ki posone batal mboten? Jajal ngatekne ora, Pak. Wau pamane poso Ramadan kae mripate beleken wabang ngono. Terus periksa, diaturi dokter niki obat tetes nggih. Nggih. Ditetesne kapan, Dok? Ya enjing kae mboten napa-napa ngono. Doktere, Pak. Lah jenengan tetesne katene iki ngeneki mripat, posone batal mboten? Wis pundi, Bu? Sik mripate ditetesi posone batal mboten? Mboten, alhamdulillah. Tapi tenggorokane pahit. Ya jajal saiki. Ditetesi mripate tapi tenggorokane pahit. Batal mboten? Sik, jajal iki tak godho terus jajal iki. Mripate sing ditetesi. Batal mboten wau? Mboten. Terus saiki lah tenggorok aku kok pahit kaya ngeluh apa kuwi? Heeh, obat. Batal mboten? Tetep boten. Ngono lho, Pak. Mboten batal. Lho kok iso ora batal? Mlebune nek kene. Mlebune nek mripat ora batal walaupun temen iki pahit. Mboten napa-napa. Pun, paham nggih? Modele kok urung tak trimo to jenengane iki. Saiki jenengan nek ora percaya, iki nek tetes mripat. Contone kaya tanjenengan tasik to nggih? Tasik. Kira-kira wanci Ramadan, teh sak gelas lebone mripat batal mboten? Teh sak gelas Pak lebone mripat lho batal mboten? Mboten batal. Nek sir lho ya. Nek sir. Jenengan iki nek ngaji kudu dingeneni lho Pak, model iki. Oh nek ora dingononi malah ora tenanan. Wis, paham mboten? Nek ora paham golekno kae lho sego geprek lho. Lah sego geprek kaya nek iwake, enek sambele, ora percaya lebono mripat. Ora batal. Asalkan mripat lho nggih. Asalkan mripat. Mboten batal. Mboten batal, Bu. Soale sing dilebokne mripat. Sir mboten? Ora sir. Iki jenenge ekstrim ngewahi pelajaran. Kersane jenengan iku yakin. Kalau meripat dileboni apa ae ora batalne poso. Pun. Nomor kalih ataqayyu amdan. Muntah disengaja. Jadi nek poso muntah ditokne dengan sengaja, puasanya batal. Nomor 3 al-khaidu khaid. Ibu-ibu khususnya wanci Ramadan tamune teko. Waduh, ra kena dijak kompromi. Metu iki jane piye to yo? Mbok yo engko sik sanune ngono. Posone batal. Walaupun kurang 5 menit ke adzan maghrib. Kurang 5 menit lah adzan maghrib. Waduh, aku metu diteki jane piye to? Kurang 5 menit ki lho ya. Aku sedina ora mangan lho ya. Mbok yo engko sik ngono lho ya. Ora kenek, Bu. Boten gengeng. Niki mengke ngapunten batal sanalika. Soale enten nggen kula, Pak. Tangga pondok iki enten. Nek ket ngenteni poso wae. Ramadan, Bu. Ramadan nek ket mangga poso. Poso yo poso. Ramadan full. 30 dina. Lah ora ket to ya? Yo ket. Yo ket lho jarene. Lah kok poso? Ya iman-iman. Ramadan kok ora poso. Ngono, Pak. Jawabane jan aneh lho, Pak. Anae napa jarene? Iman-iman. Ramadan kok ora poso iki piye? Ya iman-iman lho. Bulan suci Ramadan kowe. Lah aku yo ket mangga poso ae. Iki jenenge wong ora duwe ilmu. Mboten gadah ilmu lho. Kan koyoke apik to, Pak. Koyoke sae. Wong Ramadan kan arep ninggale poso kan yo apik tambahan. Lah dheke kebangetan. Kebangetan iki kepinteran saiki ngono kuwi. Ket mangga poso wae. Poso to iya full aku. Lah ket ora yo ket jane. Lah nyapa eman-eman pegang ngono. Jane wonge piye. Lah iki lho Bu, pramila ngaji lho nggih.
Iki kok ngapunten kurang 5 menit maghrib, jenengan ora ndang batal nih, dosa tambah. Tambah dosa, wis dibatal nih ngunjuk utawa apa, tapi ndelik ae. Nek khet, nek wancine dahar aja nek latar. Aja nek emper. Jane yo ora apa-apa dahar. Jenengan nek emper, lho yo ora poso to yo ora wong khet kok. Sana ngono kuwi. Iki mbok menawa lho, iki wong yo enek lho kadang kala ngono kuwi. Nyedelik menghormati orang yang puasa. Nomor sekawan nifas. Nifas kanggone tiyang setri barbabaran nifas maksimal 60 hari. Jadi iki nifasin 60 hari, apunten Bu rong wulan. Iku kok nek nifas urung mampet pas Ramadan, iku mengke ya dheke ora poso. Jan sesasi utuh ora poso. Enak nggih? Penak kok ngendi? Lah angel lho ya. Soale wancine ngodok renek koncone, Pak. Boten enten rencange. Iki ngapunten ya mbok menawa. Mbok menawa lho, tiyang setri iki bisa jadi tiap tahun ora tau poso, iso, Pak. Saged contoh umpamane barbabaran. Barbabaran terus nifase rong wulan. Dalah kesundulan. Kesundulan apa ta? Apa ning arane? Ya kesundulan nggih, wis duwe adik neh. Tekan ndoto ndelalah babarane. Barbabaran nifas neh. Urung sampai ngodok lho, Pak. Urung sampai ngodok kesundulan neh. Wis terus ngono wae. Sampai kesundulane ping 5 lho, Pak. Dadi 5 tahun berturut-turut. Tembok menawa lho, wong dhisik jarene ngono lho, Bu. Jarene, leres to nggih, Mbah? Kalau nggih kalau jarene panggah ngono. Jadi tiap tahun ora tau poso, Pak. Bisa jadi ngono. Mula eling-eling. Tapi yang yo bar dhek suci yo 5 tahun ping 5 ping sak bulan nggih. 5 bulan. Lho, Pak. Dadi duwe utang poso Ramadan 5 bulan. Waduh, waduh. Jenengan sing salah apa bapak sing salah, Bu? Alah ya mbok salah kabeh. Ngono ki. Mulane ngati-ngati ngoten nggih. Alhamdulillah nifas. Nomor 5 sing batalne poso inzalul mani amdan. Mengeluarkan mani dengan sengaja. Iki posone batal. Nomor 6 aljima amdan. Hubungan suami istri sengaja. Apunten, Bu. Iki saestu lho ya. Pas Ramadan ndelalah kok hubungan suami istri batal. Dan nek ora disengaja piye, Pak? Ya ora. Jadi pas Ramadan ora disengaja. Apa iso lho, Pak niki, Pak? Aku tak tekok jajal. Jadi dalam nglindur aku tak tekok tenan iki. Ngono ki nglindur apa ya iso to, Pak? Ya Allah. Ya mbok menawa nglindur ki grayah-grayah ngono to ya. Ngerti-ngerti wis sadar. Loh, ngono to? Ora batal. Nek wong nglindur ki ora apa-apa lho, Bu. Heeh, mboten batal. Heeh, Lah tapi nek jenengan etok-etok nglindur ya ora oleh. Ramadan kok etok-etok nglindur. Ayo etok-etok nglindur ayo. Lho ora oleh, Pak. Mboten bareng. Dadi nek nglindur asli nglindur kuwi mboten batalne poso. Tapi nek wae niku sengaja baru batal gek dosa. Sik, ngapunten. Dadi nek pas mbok menawa sing nom-nom iki lho ya. Jadi ngapunten pas nalikane poso niku mengki kok nerjang ngoten niki posone batal ge ya dosa. Dosa, Bu. Niku harus membayar kafarat. Jadi bayar kafarat. Kafarat abot. Niku sing bayar sing lanang. Ngaten, Bu. Bayare siji merdekane hamba sahaya putri. Wis mboten enten. Ora nek saiki hamba pun mboten enten nggih. Wis mandhape teng mriki kon poso 2 wulan. Iki sing poso sapa bapake? Heeh, ibuke mboten.
Rasakno perang ngono kuwi. Langsung yo ngono bae. Iki tenanan iki. Jadi ini sing bayar sing lanang. Sing jalur piye siji selain foto iki ngaul iki mau pernikahan negara wanita sing mungkin saiki kudu blender mangake spread kon poso rong bulan iki berturut-turut nek rong bulan wis nyentuh sak bulan ora poso nek dari malam dari malam nek dari guru-guru iki kok ya apa guru-guru ya orang ini bebas aja itu ora apa-apa nek ora iso kudu nang itu konsolidasi yang Hospital saat per orangnya dikasih jas satu nomor saat ekonomi, jadi satu nomor soal karya penting, soal itu lagi jadi monggo dengan teman pikokon belum mandiri mana, oh enak jenengan pikokon, tapi belum harus suwiti. Pun. Dadi pitung on, pitu ping rong wulan. Pire ping swidak. Ya sekarek temriki 42 kilo. 42 kilo beras tintil-tintil jumlahe swidak paringaken fakir miskin damel nebusi niki wau goro-goro nglindur. Mboten nglindur sengaja. Nek nglindur rapopo koe, nglindur rapopo. Pun dadi dijawi nggih, dijawi. Selajengipun nomor 7 sing batalne poso riddah. Riddah niki murtad keluar dari Islam langsung batal. Jadi pas poso metu saka Islam langsung batal. Nomor 8 al-junun gila. Pas poso kok ndelalah kumat gilane posone langsung batal. Ngeten pramila kula panjenengan syukur pinaringan akal ingkang sempurna. Ngeten dados nek tiyang niki mboten sempurna ngesakaken, Bu, ngesakaken muga-muga pinaringan akal sing sempurna saged kita ginakaken damel ngaji. Allahumma amin. Terakhir tambahan, jane niki tambahan nggih menika babaran. Khusus ibu-ibu babaran ini batalnya poso. Dan wancine Ramadan babaran Pak niki posone batal. Pun ngenten mawon enten sing tanglet mbok pilih. Sontek batal napa mboten? Sing disuntik napa ne Pak? Melane tak tekone sing disuntik opone? Bokonge mboten napa-napa. Lah sing disuntik nek tutuke ya mungkin nek dilek batal. Ngoten lho nggih. Dadi nek suntik mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Jenengan nek sakit pas Ramadan utawa pas Senin Kemis, Nyenen Kemis, aku iki lho poso. Kono lho Mbah, periksa kono Mbah. Lah poso lho engko disuntik, rapopo. Disuntik. Jadi suntik mboten batalne poso. Terus niki sing biasane sangka tangan kae Pak, jenenge apa kae? Impus. Impus batalne napa mboten? Ayo dijawab sing kompak. Impus teng tangan ki lho Bu, ngene kae. Batal napa mboten? Mboten. Jadi nek jenengan poso Ramadan diimpus mboten napa-napa nggih? Ayo to jawaban. Pas Ramadan lho nek diimpus ngene iki, pareng mboten? Rawopo. Dadi sing monggo garwane dokter, kayak bojone lemes, impus Pak ya impus. Dadi jam 3 diimpus ae. Dadi ngarit yang nggawa impus Pak. Mbok menawa ora apa-apa. Soale napa impus lewat tangan.
Sing batalne napa? Nek impuse diombe iki baru batal. Ngoten lho Bu nggih. Alhamdulillah. Sampun nggih. Alhamdulillah donga dinonga napa nggih? Nggih. Dirham. Sak dirham niku pinten? Nika dalem rupiah. Jadi cara rupiahe pinten? Jadi sak dirham niku pinten cara rupiahe? Oh insyaallah benjing pertemuan mawon nggih. Durung tak delok soale. Lah iki dirham. Iki wakilan 4.000, Pak. 4.000. Jadi 4.000, 4.000 rupiah sak dirham. Tapi jenenge mata uang niku kan kaya emas, Pak. Niku kan munggah mudun. Nggih, dadi iso munggah iso mudun wis sak dirham. Ngoten kruse munggah mudun cara rupiah. Pramila niki pun alhamdulillah bulan Maulid ta niki. Wow niki tanggal setunggal, monggo remen seneng wonten keterangan Bu. Bulan niku ternyata enek sing dawuhne paling istimewa niki napa bulan Rabiul Awal. Ternyata ngoten. Sebabnya apa? Disitulah dilahirne Kanjeng Nabi. Jadi enten keterangan Ramadan mawon kalah kali bulan Rabiul Awal, bulan Maulud. Krana teng mriku bulan Maulud ditemurune Kanjeng Nabi lahir nek donya. Jenengan cobi jenengan bayangne, umpamane Kanjeng Nabi mboten teng donya, yo ora enek Ramadan, Pak. Leres ta nggih? Mboten enten Ramadan, yo ora enek poso, yo ora enek traweh. Paribasan kan ngono. Lah iki sing membawakan Kanjeng Nabi. Niki wakilah didhawuhne bulan sing paling mulya nggih menika bulan Rabiul Awal, bulan Maulud. Pramila monggo niki sing seneng nggih, seneng nek pas Rabiul Awal mulud ngeten iki monggo sami nderek-nderek mauludan utawa syukur-syukur ngenekne mauludan. Nderek-nderek hormat ngegungne dina kelahiranipun Kanjeng Nabi. Ora ketan nyekel sapi. Bu. Ini mauludan nyekel apa, Bu? Sapine dicekel nggih. Cekel kapakne. Oh, tenan ora, Pak. Kon dhisik iku ngono lho, Pak. Kon ngeten iki bulan Maulud remen wae. Remen saestu. Jadi cara awake dhewe iki nek ora enek Kanjeng Nabi, mboten saged kados ngeten iki. Ngaji ora iso, ngeten iki syariat mboten saged. Wi lantaran kan Kanjeng Nabi. Semoga-moga diakeni umate Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wa fi ni'amahu wa yukafi'u mazitah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana wa la tu'assir 'alaina min khairi umurid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jazallahu 'anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Siril Fatihah. Kirang langkungipun yen pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.